kelas gangsal, mugi-mugi sehat lan asal lindungan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dinten niki Ustazah badhe njelasaken materi Javanese sing judule teks deskripsi. Monggo dipirsani videone nggih. Teks deskripsi yaiku tulisan sing gagasan pokoke diandharake kanthi cara nggambarake objek, panggon utawa kedadean kanthi rinci nganti sing maca rumangsa kaya nyawang utawa ngalami dhewe objek sing digambarake. Jadi, artinya teks deskripsi yaitu gagasan pokok yang menceritakan tentang suatu objek, tempat, atau kejadian yang rinci, seakan-akan yang membaca itu ada di dalam cerita yang digambarkan. Struktur teks deskripsi iku ana telu. Siji, identifikasi objek, panggon utawa barang kang diandharake. Artinya objek, sasaran yang akan diteliti, panggon itu tempat utawa barang kang diandharake atau barang yang diceritakan dalam suatu cerita. Nomor loro, klasifikasi ngandharake bagian-bagian objek. Jadi menceritakan setiap bagian-bagian dari sasaran yang ada di cerita. Nomor telu, deskripsi bagian menceritakan bagian-bagian suatu cerita secara rinci. Tuladhae struktur teks deskripsi iku ana ing buku paket basa Jawa halaman 10 nganti halaman 12, wacan alun-alun ing wayah sore. Jadi ini sedikit dijelaskan Ustazah di buku paket kalian halaman 10 sampai halaman 12. Contoh, nomor 1, struktur identifikasi andharane alun-alun ing kuthaku. Nomor 2, klasifikasi yaiku andharane bangunane, tandurane lan liyan-liyane. Nomor 3, deskripsi bagiane jelasno bangunane. Sisi wetan pendopo, sisi kulon ana masjid jami, sisi lor kantor polisi lan gedung sekolah SMP Negeri 1. Nomor 2, tandurane yaiku suket ijo kekembangan, taman lan wit-witan kang gede yaiku ringin. Nomor 3, lan liyan-liyane. Jadi kalian untuk lebih jelasnya contoh strukturnya teks deskripsi bisa kalian buka di halaman 10 sampai halaman 12, wacan alun-alun ing wayah sore. Slide yang terakhir yaitu hari ini tidak ada tugas yang dikumpulkan untuk materi pembelajaran Javanese, tapi kalian bisa mengerjakan latihan soal buku paket bahasa Jawa uji kompetensi ulangan 1 halaman 18 sampai halaman 19. Sugeng makarya murid-murid. Cekap semanten materi basa Jawa niki Ustazah. Mugi-mugi bermanfaat damel murid-murid sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi